John, sentolopku mbok tendangi piye karepmu? Ra sengaja Sutris. Kakekane, Sutris si pakku, Cuk. Halo sae, Mas. Wis, Mas. Wis rasa do nesu-nesu, Mas. Kere mah ngeplandas kuwi ngopo kowe? Sayo dadek kae nanggung iki. Mah demek bokong. Bokongku boleh iki ra sida bal-balan. Mas, nek leren ning pinggir kono, Mas. Aja ning kene, Mas. Iki lho deloken aku lagi nganggo sepatu. Sepatuku suwek iki piye to? Wis Mas, minggir sik kono Mas, golek silian sepatu sik kono Mas. Iki lho deloken suwek kok ngene kok. Lah ya kono golek silian sik kono kok kudu tak terke ning pabrik sawi nggen dijatke. Jindul. Sepatu lagi tuku wingi ning klitikan kok wis suwek kok ngene. Jane yo tak wet-wet lho. Wis Mas, sabar Mas, sepatu jek akeh sing ngadol Mas. Piye wi ruwet wi gur sepatue dadak dingel-ngel. Wah, piye iki engko sing ngene mbokku iki engko tekan omah. Aku engko nunut ya mulih tekan perapatan tan kono goran. Iya gampang kok. Lah terus aku kok bareng sapa? Telon lek iso. Nek telon kowe engko ngaceng cengelmu iki. Wis cok, wis. Wis ya wis, tapi biasae idumu rasa muncrat ngene yoan. Tampani. Aduh bajindul. Rene ora rasa mlayu celengi. Lah piye? Rasa cedak-cedak abamu mambu. Bajingok rene yo. Piye? Lah piye celengi? Pakku ternak celeng ngopo? Kesuwen doan. Aku tak melu-melu yoan. Aja do geger to cah. Aku kok sengeni. Cuk. Alah wasiti ngopo? Bro, jileh balmu dilut. Piye Kang maksudmu malah mbok guaki bale? Tak pekoki mah diguak bale iki. Piye iki? Mas, sing pekoki kowe wong jenenge bal-balan kok iki musuhmu. Ndang kae kertu to, wasit. Sorry cah, kertuku ketoke kerine omah iki. Kere kok dorwet kabeh to.